Jainem, barake nendi to? Ora ketemu nek endi. Tak golek ikat mau nang omahe ora enek. Ngendi? Yuk golek ning kandang wedhus kono yuk. Yuk. Apa nang kono ya? Heeh. Mosok nang kandang wedhus. Kayaknya ora mungkin lho, Mbah. Menek klopo kayane, Mbah. Ora kayane. Lah iya to lho. Lah kae. Lho. Astagfirullahalazim. Lunyu-lunyu malah melayu barake ki. Kondi sampean, Mbah? Aku kok jalan-jalan. Jalan-jalan endi lunyu-lunyu. Ya Allah, Mbah Rake digoleki bestimu iki lho. Yo. Ayo, Mbah, tak kei surprise. Ndang cepet aja mlayu nek glundung kaya galundeng. Tak kei surprise, Mbah. Hor-hor ini tak mongi. Penting iki arek rapat dhewe iki, Mbah. Arek rapat. Jagok ini, Mbah. Jagok Mbah Janem jagok nggih, jagok. Mbah Rake iki kancane mumet malah jalan-jalan. Lah. Yo. Arek rapat jago sik, Mbah. Susah nek ngomong cah TK. Yo.